Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare rek? Muga-muga aku lan awakmu diparingi seger kewarasan dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pramila aku lan awakmu iso sinau bareng. Nah, dino iki awak dhewe bakalan nge-review materi ulangan siji tentang welasana kewan lan tetuwuhan ing sakupengmu. Maksude yaiku kasihanilah hewan dan tumbuhan di sekitar tempat tinggalmu. Nah, minggu lalu awak dhewe wis bahas kewan liar lan kewan piaraan. Saiki ayo coba diulas maneh yo rek. Coba gatekno gambar-gambar ing ngisor iki. Menurutmu kewan ingon-ingon utawa kang lumrah dipiara lan sing endi kewan liar utawa ora lumrah dipiara? Ndek kene ana singa, macan, boyo, sapi, lan iwak. Winginane arek-arek wis padha njawab. Contoh kewan ingon-ingon sing biasa dipiara yaiku sapi lan iwak. Kewan liar utawa ora lumrah dipiara yaiku macan, singa, boyo, lan liya-liyane. Nah, tuladha kewan piaraan utawa ingon-ingon. Coba gatekno gambar iki. Gambar ing dhuwur iki mujuda gambar kewan ingon-ingon utawa kewan piaraan kesayangan. Kucing iku kewan karnivor utawa biasa seneng mangan daging. Terus tuladha kewan ingon-ingon liyane yaiku truwelu. Truwelu iku uga kalebu kewan sing lumrah diingu. Sakliyane lucu, kelinci uga nggemesake. Truwelu iku kewan herbivor utawa senengane mangan tetuwuhan. Winginane arek-arek ana sing jawab, kewan piaraan contohe manuk lovebird, terus iwak lan liya-liyane. Nah, selanjutnya awak dhewe bakal bahas tentang cerita fabel. Apa iku cerita fabel? Cerita fabel yaiku cerita utawa dongeng kang nyeritakake panguripane kewan kang duweni solah tingkah kaya dene manungsa. Tuladha utawa contoh fabel, contohe sing pertama yaiku cerita Kancil lan Pak Tani. Terus cerita Kancil lan Boyo. Arek-arek mesti sering nonton cerita pada zaman dahulu nang TV. Nah, ndek kono kan sering diceritakno cerita tentang kewan-kewan kang duweni solah tingkah kaya dene manungsa. Misale kancil, boyo, singa, ayam, lan liya-liyane sing duweni tingkah kaya manungsa. Sajroning cerita iku ana unsur-unsur kang kinandhut ing cerita. Sing kepisan yaiku tema, mujudake gagasan pokok kang dadi dasar isine cerita. Sing kapindho paraga lan wewatakan saben paraga utawa tokoh. Wewatakan beda-beda. Ana sing becik utawa protagonis, watak wengis jahat diarani antagonis, lan ana paraga pembantu utawa tritagonis. Sing kaping ketelu, latar utawa setting nyakup sawetara bab yaiku papan, wektu, lan swasana cerita. Sing kepapat, alur mujudake rerangkene kedadian sajrone cerita. Rangkene cerita ana alur maju lan alur mundur. Sing kelima, sudut pandang utawa point of view. Iku
Cara pangripta anggone nyelehake awake sakjroné crita. Sudut pandang kaperang dadi loro, ya iku sudut pandang wong kapisan lan sudut pandang wong ketelu. Sing keenem ya iku amanat. Amanat mujudake pesen utawa pitutur kang pengen diandharake pangripta marang pemacane. Nah, saiki awak dhewe bahas tugas tentang gaweo cerita tentang kewan piaraan utawa kesayangan. Aku ngucapne matur suwun kanggo arek-arek kelas 3 SD Mudabo. Arek-arek SD Mudabo iki sregep sinau. Yen diwenehi tugas langsung dikerjakne. Winginane ana sing gawe cerita tentang kewan kesayangan, iwak, kucing, manuk lovebird, lan liyan-liyane. Nah, winginane arek-arek ngerjakne tugas maca dongeng basa Jawa. Arek-arek iki pinter-pinter yen maca dongeng gawe basa Jawa. Iki ana salah satu contoh video maca cerita karyane Mas Davama kelas 3B. Areke koyoke iki biasa gawe basa Jawa alus ya rek ya. Nah, pokoknya satu kata buat kalian semua. Mantap jiwa. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Dava Mafionovan, kelas 3B, nomor absen 9. Kula badhe maos tugas basa Jawa halaman 8 sing judule Matan lan Wewayangane dening Maera. Sawijine dina macan entuk daging. Si macan bunga banget terus melayu sebanter-bantere. Kepingin unggal tekan alas panggonane. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, selanjutnya ayo njlentrehake teks cerita. Gatekno gambar-gambar ing ngisor iki. Ndek ngisor iki ana gambare pawongan kang nenandur kembang ing kebun. Gatekno teks cerita sakjroné lelagon ngisor iki. Deloken kebunku kebak dening kembang, ana sing putih lan ana sing abang. Saben dinane dak siram ben mekar, mawar mlatine ben ora do bubar. Selanjutnya awak dhewe belajar ngartikulasi swara utawa vokal ing sakjroné teks crita. Ngrembug babagan artikulasi ing uni utawa bunyi basa Jawa. Iki ana sambung rapete karo aksara urip a, i, u, e, o. Swara jejeg lan swara miring. Tuladha swara jejeg lan swara miring kang tinemu ing sakjroné teks crita Kucing lan Truwelu. Swara a jejeg contohe dina, ana, lan singa. Swara a miring contohe utawa tuladhane ya iku taman, marang, lan jam. Swara i jejeg ana iki, lali, saiki. Contoh i miring ya iku kasil, uwis, lan isih. Swara u jejeg krungu, aku, kudune. Swara u miring mung, tumungkul, lan weruh. Swara o jejeg karo, kowe, lan mengko. Swara o miring takon, ngomong, lan ndelok. Swara e jejeg utawa taling, dhewe,
kudune, lan kowe. Swara E miring utawa taling ya iku kaget, maneh, lan kabeh. Swara E pepet ya iku weruh, sepi, lan lemu. Nah, cukup sekian pelajaran sing iso tak sampaikno rek. Kurang luwih aku njaluk sepuro ya. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.